Rene tak kandhani ketemu maneh karo aku Ibu Epi Sudarwati saka TPM Kinanti Burno, Bojonegoro, Jawa Timur. Ing kalodhangan iki kita sinau saka buku Pasinaon Basa Jawa Panatacara lan Tanggap Wacana. Sing arep tak sinaoni yaiku ing bab 4 kanthi irah-irahan badhe sowanipun pengantin kakung. Dados pundi aturipun panatacara nalika badhe sowanipun pengantin kakung. Nggih, monggo. Para lenggah kakung putri ingkang satuhul-luhuring budi. Kados Sri Atmaja pengantin kakung sampun samapta ing gati sawega ing diri. Arsa bidal saking sasana palereman tumuju ing sasana pawiwahan. Tindake sang pinanganten kakung lamun cinandra mugi saged mlaha pura saba wontenipun. Nah, badhe niki wonten juru pita swara ngungelaken gending Kebo Giro nggih. Nah, lajeng panyandranipun kados mekaten. Kumenyar mawa praba kencar-kencar winor gandawida. Sumirat-sirat ambabar teja maya. Saya dangu, saya cetha, saya caket, saya ngiglo. Pranyata punika teja-tejane penganten kakung ingkang binayangkari mijil saking sasana palereman. Harsa kakanthi manjing sasana pawiwahan. Mubyar busanane penganten kakung ingkang memba busanane Sri Narpati lamun kadulu. Katingal ageng mrabu lan mrabawa. Agung ateges kebak ing kaendahan ingkang pranyata adiluhung. Mrabu ateges pindha jejering Narendra Tama ingkang kebak ing kawibawan luhur. Wondene Mrabawa ateges sinung ing Prabawa ingkang edi endah milangoni. Dampyak kang samya lumaksana. Hangayap sang pinanganten kakung ingkang pinaragan dening para kadang sentana miwah warga Wandawa. Dasar penganten kakung sarinira ambrebata sembada ing driya. Datan mingkuh sariring kewuh yen ta tamtama sumbaga wiratama prawira jayeng palugon. Tatak tangguh tanggon tanggel jawab prakteng ngenggon. Pramila lamun pinetha ing wardaya candrane kadya Narendra asta tedhak siniwaka hang lenggahi dampar denta kursi rinenggo wonten ing sasana pinajang. Kados wis dumugi ungyan ingkang tinuju inggih menika wiwaraning sasana pawiwahan. Pramila dumateng kadang juru pita swara mugi ungling gending kasiget sawetawis. Awit badhe kalajengaken upacara pasrah tinampi Sekar Cepaka mulya sastowi. Nuninggih ingkang awujud Sri Atmaja pengantin kakung nuwun. Nah, mekaten kala wau ature panatacara menawi badhe suwanipun pengantin kakung ugi panyandranipun. Mugi-mugi piguna kangge kula piyambak darasan panjenengan sedaya saking buku Pasinaon Basa Jawa Panatacara lan Tanggap Wacana dening Epi Sudarwati. Matur nuwun.